Sang Guru, iya. Sang Hyang Bathara Guru mungguhe Bathara Kala, kuwi Tuhan, kuwi Gusti Allah. Halo, kancamu tangi neh lho. Weh, Kang Wanjake ya engko tak jake meng. Nek Bathara Guru kok anggap Gusti Allah berarti kok anggap Gusti Kang Maha Kuwasa. Pancen kaya mangkono. Gusti Kang Maha Kuwasa kuwi sak ngertimu kepiye? Tanpa sanak, tanpa kadang, tanpa pamong, tanpa mitra, dumadi saka kananing pribadi. Kowe krungu tembung toga, krungu. Kowe krungu tembung Semar, krungu. Semar toga kuwi dulure Bathara Guru. Antoga Ismaya Manikmaya, Manikmaya Bathara Guru. Ateges Bathara Guru kuwi duwe kakang